Mboten sakit ya. Napa? Namine sinten, Bu? Bukasihati. Bukasihati. Nggih. Sakit gula kali napa, Bu? Batuk. Batuk. Pun pinten tahun? Batuk eta. Pun kali tahun. Krasa tutuk dodo mboten niki? Jadi biasa. Tutuk mriki tok napa tutuk dodo? Apa? Tutuk sakite mriki tok apa tutuk dodo? Nah, terusaken, pun. Glegekan terusaken. Nah, terus. Ini kemang ngeten kula niki. Nggih, mboten napa niku sae, pun. Terus. Nah. Terus. Krasa enteng mboten? Ya di ini kok nggih ngeten Pak, wonten niku nggih. Apa singgul kados masuk angin wonten. Ngeten sih sakit. Niki Mbak. Tunggal Ibu niki. Sering pundi niku mboten merep niku wau. Dalam Karena kan ngaos kok mobil ngoten lho. Kayak tamu nopo. Rapi, kayak kan rapi. nanti maam berambang ngeten bawang. Mboten. Nek kan napa? Niki dikunyah purun. Oh dikunyah to. Dikunyah sing lembut. Mangke ditelan rasakno watuk niku nek gone dodol apa nek gone gulu. Sampe salah posisi nek mriku. Nggih. Kunyah sing lembut. Banyu putih, Dik. Pedes sih. Mboten ate. Sampai lembut alon-alon. Niku Bu, minum ya Bu. Niku arahaken nek gone dodol napa nek gone gorokan. Sing sakit, sing garane watuk nih lho Bu. Mimi menapa? Iya, betul. Kalau badhe nggak ada panggenan, nek nyedam sama kerjaan dan yen kula mboten napa. Kalau nggak ada panggenan stan-stan. Kalau penyembuhan pengobatan nasional pun sak nasional pokoknya. Jadi tanpa biaya kados ngeten iki rugi. Tapi mangke warkope tuku ngoten lho. Ya cek tuku ndek masing-masing kata warkope mangke pirang panggenan. Ini wae. Apa Dek? Wes ta Dek? Dek, wes ta? Siapa? Ora. Kak wes apa? Siapa? Iki wes kok. Eco mboten sakniki, napase eco mboten. Eco nggih. Mugi-mugi parah terus. Alhamdulillah. Pun, sampeyan catet niku.
Matur suwun.